Cahnom ing Kabupaten Blitar Jawa Timur jaluk pitulungan marang petugas pemadam kebakaran. Dewe jaluk tulung mergo kangelan ngeculke tindik sing ana ing alat vitale. Cahnom kuwi inisiale MRZ yuswane 20 taun warga desa Kedung Bunder, Kecamatan Sotojayan, Kabupaten Blitar. Miturut ceritane Kepala Unit Pemadam Kebakaran Kabupaten Blitar Andi Putra Sagita, MRZ nekani kantor Pemadam Kebakaran Blitar dina Selasa 1 Maret 2022 wingi. Kanti rasa isan-isin, MRZ cerita apa anane marang petugas Pemadam Kebakaran Blitar yen dheweke ora bisa ngeculke tindik saka logam sing kapasang ing alat vitale. Andi Kondo, tindik ing alat vitale MRZ kuncine ilang, mergo kaya mengkono. MRZ ora bisa nyopot tindik sing wis kepasang meh 3 tahunan. Sadurunge maraning kantor Pemadam Kebakaran Blitar, maneka usaha dilakoni MRZ gawe ngeculke tindik ing alat vitale. Nanging tetep wae usahane durung bisa ngeculke tindik. Nganti akhire, MRZ searching Google lan ditemokke pemadam kebakaran bisa dadi solusine. Andi ngujar nalika proses ngeculke tindike MRZ, petang petugas damkar kompak menehi pitulungan kanthi cara setiti ngati-ati. Tindik wujud logam sing kapasang ing alat vitale MRZ digraji nganggo alat grinder. Pungkase kira-kira 10 menitan tindike bisa ucul kanthi rasa bunga. MRZ jaluk matur nuwun marang petugas pemadam kebakaran Kabupaten Blitar, mergo kekarepane nyopot tindik ing alat vitale bisa kelakon. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.